Baik, saya perintahkan Sadar, sekarang. Margani, sadar. Boyong semua harta benda lalu putri-putrinya. Ayo, ambil. Ayo, ayo, prajurit. Saya pamit dulu. Mau pamit sudah. Tidak mengambil salah satu? Saya sudah ada 4 di rumah. Oh. Ya, mohon izin saya pamit dulu. Gusti, saya juga mohon pamit. Sekali di udara, tetap di udara. Terima kasih. Baik, Ya, mohon izin. Balik. Gusti, Mari, saya ingin tahu. Saya mohon pamit. Silahkan. Mohon pamit Gusti. Silahkan. Baik. Paman, dampingi saya. Ini Paman, inilah putri dari Pati. Sutradara nggak adil. Mengapa? Waktu Mataram nggak ada putri-putrinya. Kok Pati banyak Paman, nafsu boleh besar, tapi tenaga perlu diperhitungkan. Nggih, nggih. Diajeng Ratu Pamilih dan para putri Pati yang sangat saya hormati dan cintai. Diajeng, inilah pelajaran berharga bagi kawula Mataram dan kawula Pati. Siapapun yang salah, tidak peduli saudara keponakan siapapun, harus mendapatkan hukumannya. Karena itu, belajarlah dari peristiwa ini. Sultan Agung Hanyokrokusumo mengerti saudara berarti sanak keluarga, tetapi karena Adipati Pragolo berbuat salah pada Mataram, telah menerima hukumannya. Sebaliknya, Sultan Agung tidak mentolo, tidak sampai hati untuk menghabisi semuanya. Karena itu, semua putri-putri ini akan kami boyong ke Mataram, Mukti Wibowo di Kerajaan Mataram. Bagaimana Diajeng Pamilih? Gusti, nuwun pangapunten kula Gusti. Karena Kang Mas Pragolo telah termakan hasutan. Termakan hasutan? Inggih Gusti. Oleh siapa? Oleh Endronoto. Endronoto. Ini orangnya Gusti, Endronoto Gusti. Ayo maju. Wow, iki loh. Bro, bro. Bentar. Diajeng Pamilih, ini pelajaran berharga kedua. Ternyata siapapun tidak boleh gampang menerima hasutan. Endronoto. Pengkhianat. Belum. Nampaknya ini baru minum atau kena narkoba ya. Iya. Minum apa? Belum. Bir peletok. Peletok. Bir peletok kok mabok. Baik. Sabu-sabu ya. Belum sabu-sabu. Paman Singoranu. Iya Gusti. Paman Wiroguna. Saya tanya, untuk keadilan dan Diajeng Ratu Pamilih, untuk menunjukkan kewibawaan Sultan Agung, tatkala suamimu Dipati Pragolo salah mendapatkan hukuman, sekarang sumber masalahnya adalah Endronoto. Apa hukumannya? Mati. Mati Gusti. Mati. Laksanakan tugas. Wah, jangan pakai tombak pusaka Gusti. Cukup pakai keris saja. Endronoto. Semoga jadi pelajaran bagi anak cucu tanah Jawa. Sopo wae siapa saja. Irgenwo, bahasa Jerman. Irgenwan, Irgendruwo, yang berani melawan Raja Mataram dan tersalah pati hukumannya. Lakukan. Maksud saya bukan itu. Iki kalau kita berbicara masalah aduh-aduh, itu kita sudah berbicara masalah wayang wong. Wayang wong yang sakit gitu maksudnya. Bukan wayang wong itu, saya Burisrawa. Walah. Burisrawa itu sambatnya masih gitu. Aduh, aduh, aduh. Rasanya kamu sembodro. Iringannya tadi kan bajing loncat. Enggak masalah. Puspo budaya itu wayang juga masuk, ketoprak juga masuk. Segala macam seni budaya masuk di Puspo Lenong Budaya. Masuk. Inilah keistimewaan Puspo Budaya. Wah! Kowe apa mau kowe? Kowe apa? Burisrawa, Aku Sembodro. Wah! Ojo banter-banter aku kaget. Iki wis dadi ciliwanci cuplak aneng-aneng. Eh, mbok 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 bodro, mbok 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 bodro. Apa aku mbokmu? Burisrawa itu menyebut Sembodro itu Mbok Bodro. Mbok rada modern iki campuran karo londo Jerman. Made apa mami apa mama apa mbok. Mbok iki wong desa berpocong, Ngawi. Sragen, Nyokap. Nyokap ngono kok mbok. Wah! Oh, mami ora wangun ya, Mami. Ya wis, mbok. Ya mbok mbok, ini pakem. Pakem adalah salah satu kultur yang harus kita patuhi. Oh, nyokap yo. Dadi aku kowe Burisrawa aku Sembodro wedok. Ya wedok. Mbok Bodro, mbok Bodro. Oh, la tala la tala. Kakang Fauji Bo. Sumpah aku lali aku. Kakang Fauji Bo. Itu bukan beliau. Ini Burisrawa. Kalau Pak Fauzi Wibowo ini yang patut kita acungi jempol. Merga? Merga. Oh, merga. Jalaran karena Sudah jadi, tapi beliau masih memperhatikan kesenian kita. Tidak yang lain itu sebelum jadi gembar-gembor, ayo kita lestarikan. Tapi beliau sudah jadi masih memperhatikan kehidupan kesenian kita. Oh, jangan tepuk tangan, apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Mbok Bodro. Kakang Burisrawa. Saya Enggak gitu, yang halus perangainya yang halus. Kakang Burisrawa. Iya. Kaget rasanya atiku sajroning manjing ana taman kanak-kanak. Bukan taman kanak-kanak. Taman makam pahlawan. Taman Puring. Taman Madukara. Taman Madukara. Iya. Kakang. Iya. Aja sumelang atiku sajroning donya digegerake karo penyakit virus flu babu. Apa? Sing penyakit H1N1 apa HN? Wis pokoke iku lho. Flu babi. Lah kowe mau ngomong apa? Flu babi. Iya, Kakang. Ana parigawe apa kowe teko kene? Pancen penyakit flu. Iki ora ono sambung rapete, nggak ada hubungannya dengan flu babi. Flu babi. Tapi saya datang ke sini ingin memberi istri dirimu. Kakang. Kowe tak bojo. Hah? Kowe tak bojo. Piye? Kowe tak bojo. Sembodro budek. Cedhak karepmu teko papan sini mau memperistri aku. Iya. Ya iyalah. Ya iyalah. Kowe iki kudu perek. Yang namanya orang sudah punya suami itu nggak mau diperistri siapapun juga. Lah wong kowe yo ngrepotke ora mestine iki gelem harapan Ora gelem, ning kowe iki ora gelem. Lah nek kepepet piye? Kepepet yo ora gelem. Ya wis, ya wis. Oh, itu dalam pakem begitu ceritanya. Kakang Burisrawa, kamu mau memperistri aku? Iya. Aku moh Kakang. Nek ora gelem kowe malah Mergo aku durung kepepet. Goblok, sing goblok ya kowe. Wong wis gelem kok nesu. Ora usah diomongke, durung kepepet ora usah diomongke. Teko Kakang, Iya. Kakang Burisrawa. Yo. Kowe ora ndelok sapa aku, sapa kowe. Ben. Eh? Yo ben. Yen kowe memperistrikan aku. Ora kecekel perawane randane aku yo gelem. Hah? Biarpun nggak ketangkap perawannya, jandanya aku juga nggak mau. Biarpun bumi bergoncang, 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 langit runtuh, runtuh, aku tidak akan kowe sing ngomong. Oke, anang mulu iki. Aku tidak akan melakukan hal itu. Kamu tahu toh, kalau saya pun sudah punya suami. Aku gak masalah. Jangan dipermasalahkan perkataan itu, tapi camkan. Maksudnya apa? Beli banget. Mau nggak? Tidak mau. Oh, kalau kamu nggak mau sejak kecil aku tidak pernah kecewa. Daripada aku kecewa. Tung, tung, tung. Oh, oh, iya, mati kamu. Daripada tangkap saudara. Daripada tidak, paling tidak. Aku Burisrawa aku. Aku Burisrawa. Apa? Tak tungtung ya kok tak tungtung tung enung lho. Kayak malah kayak topeng monyet. Kamu lihat. Kose, asem. Yo. Asem iki. Bodoh ora iso melu to. Aduh. Membotro yen kowe rak lemu bawa tak gebuki. Ayo, gelem ora? Lek nomor 4mu jangan kebukmu. Sopo kowe? Raden Gatotkaca ngopo? Ayo kurang ajar. Sik aku arep takon ya. Kok iso Gatotkaca lah? Sembotro ning ndi? Ah, aku Gatotkaca ya. Kowe Burisrawa, kowe tak jejeg Kok sing Kowe Burisrawa, media awali ngono. kowe Burisrawa. Iya, aku sing. Aku Gatotkaca. Ya kowe Burisrawa. Yo sing to. Yo sing apik wayang iki ditata. Wis gelut ra nek apike. Ayo kowe Burisrawa. Kok sing to? Kok sing wis kok kono lebu dhisik. Aku Gatotkaca. Oh, Gatotkaca ya. Aku pokoke butuh arep gebuki. Iya. Tak dung. Ayo. Iya dalah. Saka kene kok ketok Burisrawa. Nyelorot aku. Burisrawa. Main mandek sik sebenarnya. Sapa? Apa? Kok ngene suaramu? Sopo kowe? Tak jejeg raiku. Kowe sapa? Aku karo kancaku Brisrawa. Kesemak patok moto mlorok ora ndelok. Iki Raden Werkudara. Sepurane, sepurane, sepurane. Oh, kowe. Burisrawa nang ndi? Burisrawa ki agi melu apa penelitian nek ora menyang ngono. Lah rumangsaku nek Burisrawa tebak Moh kowe arep males aku ngerti kok. Aku Werkudara. Kowe Werkudara. Kowe. Gosek, gosek. Ayo, enggak Werkudara, Werkudara kono. Ayo. Sopo kowe? Yo ngerteno sak tenane aku ki Bathara Kresna. Wis sepurane aku tak oleh. Lemu malih kok cepet men. Lah wong kowe yo ngawur wae kok. Yo, jane seni iki nek ditonton nang meripat kuwi indah. Ning durung karuan iso nglakoni. Lah, kuwi yang penting disitulah letaknya. Seni itu bagaimana? Yang harus kita tangkap adalah filosofinya. Sebenarnya wayang itu banyak sekali filosofi-filosofi yang kita tangkap, namun kita tidak mampu untuk mengurai itu. Nah iya, orang ahli sudah mengatakan apa? Orang Arab. Iya. Enak, jangan asal. Ki wong Arab mangan jangan asem enak. Oh, tok enggo-enggo. Ya pancene seni iki mau ya alhamdulillah. Itulah tinggi. Syukur. Karena tiap bangsa itu akan dikur dari mana tingkat tinggi rendahnya seni. Nek basa Jawa asor luhuring drajating bangsa diukur karo kabudayaning bangsa dhewe. Tinggi rendahnya salah satu bangsa akan diukur dengan kebudayaannya sendiri. Ini yang penting. Karena kebudayaan menurut kebudayaan dan disesuaikan dengan kebutuhan. Iya. Butuh apa ta awake? Enggak. Karena kita kalau berbicara masalah kebudayaan, ternyata kebudayaan kita yang adiluhung itu juga banyak negara kita, negara tetangga yang iri sehingga ingin mengadopsi. Justru kita bagaimanapun juga harus mampu mempertahankan kebudayaan kita. Ini merupakan salah satu jati diri kita yang harus kita depani bagaimanapun juga. Biarpun runtuh langit, tapi itu adalah kebudayaan kita. Ini adalah harga mati Indonesia. Ya, kalau begitu tergantung bangsa kita bagaimana merengkuh, bagaimana mengayomi, bagaimana mencintai budaya seni tradisional. Nah, lenong banyak. Lenong itu pakai rumpi enggak? Lain itu kan acara TV. Lenong itu adalah khas budaya Betawi yang harus kita pertahankan. Itu di negara lain nggak ada. Tapi kalau tahu-tahu ada lalu diadopsi, ini punya kita, ya harus kita pertahankan. Kita sebagai seniman kita berjuang hanya dengan cara mempertahankan kebudayaan ini. Ngono, ora dong kowe ketok lepekok. Ha ya wae. Enggak, lepok. Persoalannya dudu dong dan tidak. Iya. Yang saya pertanyakan. Engko ae lah ya. Wong kamu bisa tunggu omongannya kok. Ya engko wae. Yang penting kita itu mempertahankan. Sopo? Pak Pauji Wibowo. Sik endi? Brengose padha iki. Sik, sebentar. Ketoprak pakai kacamata. Baik. Enggak lihat. Nggih. Wis rampung gayanmu kok. Belum. Sudah. Apa sih kerjaan kita? Pekerjaan kita kan sudah. Apa? Ya, pekerjaan. Wis meneng kok. Nek meneng gak dibayar. Wedok galak. Silakan. Yai Sekar Arum. Katimbalan dawuh Kang Mas Rektor. Oleh Kang Ora Mas. ono rektore ya. Soalnya Ya. temune gek nang panggung iki. Oh, Rektor itu penting, tidak hanya di universitas. Rektor itu penting karena rektor itu kepanjangan daripada korek dan monitor. Harus tahu apa yang terjadi di dalam universitas itu. Maksud saya tahu karena aku juga orang UI. UI Universitas Indonesia. Kudu iku. Katimbalan dawuh Kang Mas. UI, Lah ya UI aku Universitas Indonesia. kudu iku. Apa kabar Yai Sekar Arum? Alhamdulillah kami baik-baik saja Kang Mas. Nek baik Informasi rasane. ke Amerika bagaimana, lancar? Baik-baik Kang Mas. Kok Kita baik akan tok to maju. isine? Semuanya baik. Syukur. Meneng ya. Ya ampun wis galak men to. Iki kok kena dibabu malah. Sudah berapa lama kita berada di Pantai Marunda ini? Walaupun romantis seperti ini, tapi kita sudah terlalu lama dari sini. Kalau tidak salah hari ini adalah hari ke-9 Kang Mas. Kita berada di Marunda ini. Bagaimana keadaan kita? Sumedang. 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 Adipati Sumedang, apa kabar? Saya baik-baik saja. Bagaimana keadaan kita? Keadaan kita senantiasa tidak ada masalah. Semuanya dalam keadaan kontrol, tidak ada. Nek gak ono masalah ya wis nang omah ae rasane kene. Enggak, maksudnya itu enggak ada masalah karena beliau Adipati Sumedang yang tahunya jalan terus tahu Sumedang begitu. Tetapi perlu diberitakan bahwasannya sekarang ini telah datangnya pasukan yang dikirim oleh Mataram. Dikirim kemana itu? Itu untuk menyerang VOC. VOC itu apa? Makanan itu apa itu? VOC itu adalah termasuk virus. Kata lain Yang dipimpin oleh Akulatul dan kemudian angkatan daratnya, angkatan lautnya dipimpin oleh Baureksa. Mengapa mereka tidak mampir ke Marunda ini? Nah, inilah yang saya ingin tanyakan juga. Wah, bagaimana? Kang Mas, kalau Yai boleh Sekar Arum. lapor Kang Mas, kondisi pasukan kita agak memprihatinkan Kang Mas. Banyak sekali pasukan kita yang sudah sakit. Beberapa di antaranya sudah mati Kang Mas karena wabah penyakit. Kanjeng Adipati, mungkin karena miscommunication. Mungkin karena berita itu tidak cepat. Itu baiknya bagaimana agar berita itu cepat? Pakai handphone, telepon ke sana. Saya punya usul. Mohon maaf Adipati. Ayo, maju. Ibu. Giliran. Ibu. Beli babu. Kanda Prabu. Betul Kanda. Selain kena wabah. Kowe aja ganggu ya. Ojo ganggu bojoku. Mboten. Iki bojoku. Iya, Pak Pauji Wibowo. Padha brengose. Mbok bayarane. Selain kena wabah. Tak omong ya. Iya, silakan Ibu. Selain kena wabah penyakit malaria dari nyamuk-nyamuk rawa ini, Kakak, prajurit juga mengeluhkan persediaan bekal makanan sudah menipis, Kakak. Wah, celaka. Wabah penyakit, makanan habis. Bagaimana ini Adipati Sumedang? Ya, Tahu masih cukup? tahu Cukup, cuma satu buat orang dua. Ini dibacem tahu isi. Cukup, semuanya sudah terjamin. Tetapi saya kira dalam hal ini kita senantiasa selalu waspada. Minta bantuan Dirjen luar negeri aja. Bagaimana, Bu? Luar negeri Amerika atau Eropa? Dengan Fli Babu itu. Kang Mas, boleh kami tanya Kang Mas, apakah kira-kira kita tidak dibohongi oleh Gusti Sultan Agung, Kang Mas? Oh tidak, saya tahu persis. Saya datang dari Mataram. Saya kira ini adanya isu-isu yang datangnya dari VOC. Saya kira kita tidak usah khawatir. Apa yang terjadi di sini, bahwa kita senantiasa selalu taat dan ikut dengan Mataram. Jadi saya kira tidak perlu diragukan lagi. Betul itu, Kang Mas. Betul, Yai. Kita harus tunjukkan kepada Mataram bahwa kita setia. Dan mari kita serbu Batavia, kita hancurkan VOC. Kita jalankan. Rektor Patih Suligung. Terima kasih datang, Patih. Apa kabar kalian berdua, Patih Sumedang dan Patih Ukur? Get good, Rektor. Saya baik-baik saja. Korektor. Oh, saya lupa, mohon maaf. Adipati Ukur. Ukur tanah, ukur rumah itu tanya beliau. Tapi ukur saja, tidak ada tambahan di belakang. Bagaimana memata-matai Batavia? Saya baru datang dari Blok M. Naik busway sampai Blok M karena mengumpulkan data-data informasi. Banyak mata-mata kita dari Blok M sampai Marunda. Bagaimana kira-kira keadaan kita? Kita merencanakan menyerang Batavia. Adipati Sumedang. Sebetulnya kami mau pulang ke Marunda itu agak ragu. Saya pikir Gusti-Gusti ini sudah bergabung dengan prajurit yang dari Mataram. Sebab di pelabuhan itu banyak kapal. Itulah masalahnya. Kita di sini lama menunggu, dijanjikan di tempat ini di Marunda, di waktu ini, tapi ternyata tidak kunjung datang. Kalau tidak keliru Gusti, prajurit Mataram itu bergabung di Marunda menyerang VOC. Tapi sampai sekarang kok nggak datang? Saya lihat juga kapal-kapal di sana sudah tua. Gusti, alutistanya kelihatan sudah karatan, kelihatan kita perlu beli kapal lagi dari Amerika. Apakah betul? Bagaimana, Yai? Ceritanya jadi ruwet begini, Kang Mas. Bukannya kapal-kapal itu harus masuk